Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Piye kabare dulur-dulurku kabeh? Iki lagi mangan steak, guys. Wis, wong desa mangan steak, guys. Iso ora engko, guys. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap, guys. Ya, ini udah telepon, guys. YouTube aja, guys. YouTube apa sih, Oh, mantap pisane ya. Saumur-umur mangan pizza ya lagi iki guys wong desa, guys. Aja tipe itu, guys, carane mangan, guys. Iku mlebu YouTube terus cukup Mbak wonge, Mbak. Eh, dulur. Pisane lur. Mantap mantap mantap. Lur. Rasane iki piye? Ya piye wong jenenge wong ra tau mangan iki rasane wis wis ngono kae lah, ya wis enak, guys. Rasanya klunyum-klunyum. Biasanya mangane tiwul, mangane pizza, guys. Jenenge ngikuti zaman. Iki pizzane rasa apa ya? Iki daging sapi, ono tomat, ono, wes mbolah opo wes dipangan ya guys. Iki pisan ding guys, tapi jenenge wong iman-iman mergone iki wis tak pangan guys. Pokoknya enak nggak ya? Tapi ono rasane kaya-kaya anu guys, kaya mambu-mambu Fortuner iki guys. Mergo iki tuku iki mergone syukuran Fortuner guys. Dadine ya mambu-mambu asap sithik ra apa-apa lah. Mantap. Mantap ya. Warek ora rasa mangan sego wis warek. Enak. Pizza Hut mantap. Rasanya ini mantap. Gimana dulur-dulurku kabeh? Malam Minggu dong apa iki? Bakar-bakar jagung apa-apa iki? Tak jagung-jagung tanggone wis ora apa-apa, guys. Penting warek ngono ya. Juga. Enak tenan. Entak. Pizza kok alot iki piye to iki? Mantap.
Soalnya alot guys. Mantap. Ojo lali guys, di like karo komen di sukep sing sakakeh-akeh guys. Ngomong subscribe nanti tuh sukep permainan pisan sukep. Guys, wis pala guys. Ini gobios main pizza. Mantap. Pizza, mantap. Alhamdulillah. Warakan guys. Oke, dulur-dulur. Nyoba pizza mantep lur. Tapi aja sering-sering lur, larang lur. Ya wis sasi pisan ngono ae lah. Oke lur, ngono sih lur. Disambung esok nih lur. Wis wengi lur, thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.